Balangan Randu Sari Teras Boyolali. Mugi kanthi jurung pamuji sang pratama lenggah kagungan ing sedhugata pakurmatan. Mugi adicara wiwit purwa madya ngantos lusana samangke mangya kawilujengan golongan satunggal punapa. Amin Allahumma amin. Kulangga kagungan ing sedhugata pakurmatan sedherekipun kula ngaturaken menggah adicara setunggal monggo sawiji monggo sarengan kula dherekaken tansah ngunjukaken rasa syukur wonten ngarta dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun maring pinten-pinten kenikmatan saengga kula menyang sami wonten kaldhangan rika dengan siap menika saged ngempal manunggal paring jurung pamuji awit pundi dawuh saking keluarga kang penjaripun Bapak Slamet Mulyono Ibu Tarwati. Mengga adicara wali matul urus Ora Layu Ika Giat Ayu Finanda kat satu kalian bagus Anditya Chandra Prayogo Putra saking penjaripun Bapak Sugianto Ibu Siti Mulyani. Para lenggah kang wonten ing sinugata Bagyo Mulya. Modene adicara kang sepindah samangke di mriku pambuka. Tumuli adicara candhaipun ingkang angka kalih menika mangke jengkaripun lisan mujemane putri saking kori tepis wangi ingkang mangke kadereng romo ibu ugi putri do masa kembaran mangke tumuju lon-lonan lampahipun tumuju damari nenggo ingkang samangke kalenggahaken ugi nyuwun gumjurung pamuji sanjung purnama. Sing pertama kang wonten kang winantu Bagyo Mulya. Mobile sampun wisat mojo temanten putri kalenggahaken wonten dampari nenggo. Mengga adicara daipun nggih menika jengkaripun risat mojo temanten kakung saking wis pepaleraman. Kadherekaken Rama Ibu Kisdaya Panderek Pangombyong. Keluarga kang menjaripun Bawa Sugianto. Sekar Ibu Mulyani saking Randu Sari Teras Boyolali. Mangke lumampah tumuju wonten satengah-tengahipun kori pawehan. Kadherekaken Rama Ibu tumuli nganci adicara pasrah lung tinampen. Bapile kang sampun pinici samangke pinung kocundo atur pasrah saking Bapak Bapak Sugianto penjaripun Bapak Lasimin Pujo Listianto. Ugi samangke katampi penjaripun Bopo Slamet Mulyan Mulato ingkang jinajaran penjaripun Bopo Mariyono ugi penjaripun Bopo Sumati. Paripurno abdi coro pasrah lumtinampen. Mengga dicoro canepon ingkang dicoro ingkang angka sekawan menika dicoro adat Widuridana ingkang sineker wonten padukuan jering krasa teras Boyolali. Iki menika adicara panggihipun risang temanten kekalih ingkang mangke dipun pratitesaken panjenenganipun Ibu Pangadi Busana saking Indah Make Up Beauty saking Ladang Peking. Paripun nama mangga adicara panggih ingkang dipun pratitesaken panjenenganipun Ibu Pangadi Busana saking Indah Make Up saking Peking. Tumuli nganti adicara sandhaipun mereka dicoro ingkang angka gangsal mengga adicara Pambagyo Yuwono Uti Kasmanan Pambagyo Arjo saking keluarga ingkang penjaripun Bapak Slamet Mulyono kalian Ibu Tarwati kunjuk dumateng pratamu mangke nyuwun gungan saking penjaripun Bapak Kepala Desa Krasa penjaripun Bapak Suparno jinajaran abnacing penjaripun Bapak Didi Mintu Hartono ugi penjaripun Bapak Ujang Kurdianto minangka mangkah jajari penjaripun Bapak Soekarno kinembha atur pambagyo iki. Para lenggah kang wonten ing sedhugata pakurmatan
So sampun ibu nanti coro pambagi arjo sampun paripun no nganci arti coro yang ada ibu kini kau yang ngomong depan utuh minoko paripun naning peraton depan ibu nanti arti coro yang kau jangan siang menikah bobi deh mangke risat mojo temanten saribit sampun kaju menengahkan wonteng sangat jengipun kori pawiwahan ingat sabar lu tangkep pasto derakan kunduripun sanggup mau renam soang soang pelenggah kang putih kang sinu goto pakur mantan mengatakan menggah adi coro aran taman kelit di prasoto ingat dibuat dari menjadi pun popo selamat mulionet kan ibu Mugi Adi Coro Wiwit Purwo Madyo Ngantos Usono Saman Iman Gih Kawi Lujengan Boten Alasan Tunggal Punopo Punopo Amin Allah Huma Amin Puji Dumateng Kulo Tamu Lega Kako Mateng Esir Kulo Pak Kuromatan Kasut Sekit Cokantil Lego Legawan Yang Mana Ngantos Pari Ponarik Adi Coro Wonteng Kau Dengen Siang Meniko Nuhun Nuhun Matur Nuhun Wis toro jengare pun wisat mojo kematen putri saking wis kori tepis wangi tepas pun sangare papan wangi hanggo dojaya ijil saking pati busono medya humara suwan wonten ngasanipun sanggo para tawuh manjik salah beting sasono litunggu ginantenan ibu juru sembogo sinat mojo temanin putih hanya kebusono ingkang sarwono